kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran mbok yo sing eling iku budaya oh iya cah cilik kompak isih eling aku ta ora ana sing isih ana sing ora wong sugih saiki dadi sugih reti ta ora nganggo kacamata saiki ora kaya ndek dhisik lah lho kok peteng oh ora dibuka piye macem ta ora macem ta ora le cocok ngono lho wong sugih kok kancane Pak Inggi Suwarno ya ora bos mbako oh kok Pak piye le tenan kowe tau nganggo kacamata ngene iki ta ora ora tau ya aja ah heh nek wis tau ya wis kok nyilah iku tuku no oh alhamdulillah kok desa Tlaga Tunggal malih wabil khusus ning daleme Pak Suwarno Pak Inggi kanthi acara walimatul khitan nggih muga-muga adik sing ditetakno dadi adik sing soleh dan balik ning bangku pamulangan dadi bocah sing oh iki dek potongane kaya aku lho ketuku buka lho padha ta ora wis waras dong delok jake dong ngene iki lho dhisik iku lho oleh muni ngene le tombene aku sunat Pak tanggapno krida carita sing penting ana Mas Ceblong ngono ya le ya oga sing aku tiwas ngomong kene saiki aku dadi bos mbako lho kok gara-gara aku botak iku masam aku tuyul lah piye hah berarti rupaku kaya yu anakmu yu kebangetan ngarani wong tuyul kowe tumon piye tuyul sakmene gedene ora ana umume tuyul iku cilik-cilik semene nek kok lho aku gedhe kok kowe lah cilik semene mlakune ngene lho sok masak wae yu anakmu lho yu ngarani wong sugih lho duwe pirang-pirang lho kowe jaluk oh sak kok jaluk nganggur masam paham apa piye ora tata lele ngene iki engko mikir tagih sedekah le oh ngene anggere wong do ngarani nek aku uripku saiki pelit ora apa-apa kurang keton nek ora nganggo kacamata apa kok geger ana wong sugih lagi ngitung dhuwit yo meneng kula nuwun